Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Dima Senal, channel Jawa Sing. Jawa nih. Oke guys, jadi hari ini apa dia pakai gawe konten, ya. Konten itu adalah ada duit di go THR. Ya, oke, bukan kita bermaksud pamer, tapi untuk memotivasi saja. Jadi ini kontennya kan apa? Akeh motivasine, terus akeh apa lucu-lucune dan lia-liane. Mas, ojo gawe konten menjual kesedihane wong. Menjual kesedihan patam siset ngono. Kok iso jenenge enak sih komen ngono tak pin terus dihapus wonge paling bro ya. Kok iso jenenge wong sedih kuwi iki di saat itu juga waktu di lokasi. Ora di-setting ngono. Lah yo ketombe mosok bae tak ngomong, Mbah. Sapa jenenge pas kontene Mbah sapa kuwi? Mbah Lampir. Heeh, Mbah Lampir ku ngomong apa jenenge waktune karek entene waktu le aku le maso bae takon ngomong ngono sosem ngono kok ora ngono ya pemanti konten iki tak dinikmati aja bro jenenge konten kreator ki senine enek ning kono enek sedih enek bahagiane enek apa jenenge bagian loro-lorone seneng-seneng iki mesti enek kabeh dadine ketika konten suatu konten itu ada senine seperti itu berarti konten itu berhasil ya bro mau konten ngono-ngono ae Dimas Senal tidak pernah bertahan sampai jalan 6 tahun ini nak mana konten ngono-ngono ae. Ayo ngono. Wes, kisahku muni karena aku ngisi kolam iwak. Berarti kuras, guys. Heeh. Emang iki cacah iki bro ya iki. Sak gendel ini cacah. Ora iso kaya akeh bro ya. Kaya iso meneh iki alhamdulillah iso ora mau kanca-kanca semono mergawe tok. Yo karo tangga-tangga alhamdulillah tak kei. Iki antur ada. Anak 60 ya yo. lebih ya ada 60 nambah bro enggak patok kok meneh 60 lebih bungkusan iki ya isine kok koyo ngono kuwi awake dhewe rusak kaya mewah koyo bos-bos liyane ngono kuwi penting cuma no ae muga-muga ya tahun depan iso ngekei sing lebih iso tambah luweh ngono bro iki tak dungono bareng sing penonton iki sing nonton kontenku juga ya apa iso tambah meneh kan dirimu iso ndelok kontenku bareng kan iso berkomentar ngene juga alasanku pengen mempunyai uang yang banyak nah itu adalah kata-kata yang pernah aku inginkan saat dulu ngono bro aku pengen wong sing sugih di masyarakat pengen apa cita-citaku saiki nyelkit dengan isra pengen jadi pemain bal pengen apa jadi wong sugih sing berguna ngono bro sing berguna sing bermanfaat kanggo wong wis intine kuwi sugih tok nek mamane gak bermanfaat kanggo wong iki rasane kurang bro yo nek mamane sugih dinggo dhewe wis biasa karena sugih sing kanggo wong akeh lho bro so macan wong akeh apa kabeh wis bahagia poe manungso ya. Ji. Cacahi bro le. Mas Mandor, Mas Suryo, Jaki, Pak Erara, Mas Licing. Caci. Mas Suryo, Aji. 6 ya. Wis menaikan. Ya, itu eh. Oh, alah. Mandor, Jaki, Pak Erara, Licing, Aji, Suryo, Jaki. Jaki nek. Mas batang ra dikeki batang wis berlaku iki tok ae. Ya ora. Wis, licin kok dikeki padha Mas karo liyane. Sak durunge ndek biyen anake cacah kuwi Pak Rara dan liyane licin kuwi wis anak. Ngono bro. Mas licin ki anake pas anak pengen tok ngono kan yo pancen ide iki ndek kesibukan liyane, bro. Kan melo aku kan tak kongkon kesibukan liyane, kene kesibukan liyane. Ngono ta berhubung batang wis sibuk terus ora tau melu aku ya wis wis tak omongi nek selo melu aku langsung ning omah ora teko kan nyatane berarti kan wong e ora gelem wis tau masalah iki tak weno wis tak kene mobil jane iki petak golek cuma di WA aja wis yo ndang wis pokoke man apa ngono wae sesuai porsine dirimu ki sing ngerti ki ning konten iki wong iki sing ngerti porsine iki bose iki sapa aku dadine yo tak kasih sesuai porsi-porsi nih wong ki THR ae lho bro masalah gajian kan bendino yo tak kei padha kemarin ninggen ku yo enek sing ngono sayang iya yo koyo tata ngono kuwi mbek apa jenenge kok dipadakno lho tatai malah sak urunge rabi aku rabi aku tunangan iki oleh ngewani alah urung kumpul bloke Jessica urung pati ora ket palupi ngono ki malah tata ki wis melu wong awet dhewe wis pernah jalan-jalan di ning dia mbek tata terus pokoke man yang tahu porsinya kita kenapa kita ngasih itu pokoknya yo sesuai kita yo bejane bro bejane sing lagi melo atau bejane sing orang anu yo wes penting kan bonus gaji terus reward apa ngono kan
bendino yo tak kei, benulan yo tak kei. Tapi ini tidak perlu untuk dipertanyakan. Ini cuma kita ki ben umume koyo ngomong liyane lho, Bro. Duwe pegawe iso caca. Heeh. Oh, kei caca karo liyane. Yo. Wis kok man umume lah umume. Iya, sampean melok-melangin bidang bar. Wis teko. Ora apa-apa, ki durasi nurung kok. Oh, siji. Loh. Nah, kuwi. Kurang bro, kurang 6 mereka kurang 10 bro kok manggi. Kamu jajal ya. Subuk ning Indomaret kono gelem ora? Aku pengen makan. Indomaret kentong. Pesenanku kok manggi nggo duit cash. Aku tak biaran duit Mas Aji ya berarti ya. Mas Aji melok ora iki kok? Gak melok. Aji wis, paman cari subuk. Di Masena. Heeh. Wong kentong ngono kan ya apa lah duit kabeh to. Tak nyentuh. Oh, Mas Suryo, Mas Suryo aku nyusul minggu juga. Entah. Orang cak-cak atau apa. Gue lho, wis. Udah omong-omongan ngarep. Wis, ben. Kok man, dirimu mungkin bisa kayak gini, bro, ya. Kayak gini, gini, nah. Tara kayak wong-wong nungguin. Perang geruang, maksudnya ini. Ya, alhamdulillah, wede. Orang kayak anggar wong gue mau. Berkat dirimu juga. Kita, apa, tak niat no. Kanggo dirimu juga, saya nonton. Bisa kayak caca. Ya, bro. Man, di berkat dirimu nonton kontenku juga, payu kok meniki juga. Iso koyo ngene awake dhewe berbagi. Nek ditarik 3 sampai 5 tahun ke belakang kan aku ora koyo ngene iki, Bro. Kurang 1. Di masional iki sapa mamane to ora ngerti. Berkat dirimu payu kok ngene iki. Nah, iso berbagi koyo ngene iki to. Iki ora limo. Masalah berbagi kanggo Intan, kanggo Lina, Rapa, ngono wis tenang ae, Bro. Nanti pas di konten pas hari raya ya merasa pengen kayak ibu pak emae bapak menikah wis nanti kok pengen nanti kamu pengen bapak sakit nggak pernah iya wis nanti diagendakan kan jenis anak kan yowes serong lah yo kabeh direncana nosik ke sore iso nek mbok kon sak dek sak nyet urusane akeh saya wis keluarga bro keluarga iki kadang urusan diomongno urusan sing ora ketok ki awake dhewe ya akeh makane sing tak ketokno mungkin seneng konten tok tapi sing ora ketok niku lho dan awak dia pengen dang rono dang rene dang rono dang rene no bro yo tapi kan dia mana awak dia kudu sabar iso apa sayang bagi waktu iya kudu pinter-pinter nih nanti nom no cah berarti aku mergawe wis prei ngono kan aku pengen sragen rono dal to paman yo kudu manut iki carane ya bapak dia wis balik rono sampun langsung balik tak kongkon nginep kene iki mbak apa deh montor montor ndak ndak no pisi lah yo ngomong ini aku ki yo rondo ya Allah. Tangon nginep kene saurane mondo engko nek ganggu awakmu karo Mas Dimas. Gangguin ndak mamane aku ape mbok suloi ya, Pak. Nek wayahe istirahat maksudnya kan anake wis di omah yo. Heeh. Ndak sotor kene yo ora popo kamar. Kamar yo akeh wong pae dhewe ngono, Bro. Ya ora. Dengi piye? Apa jenenge? Pae mbok tukon ndi? Atau kan ini berapa? Mbok bapak e. Jenenge pengen ning anu, Bro, ning iki jenenge ning KDS kono cuma isono kuwi lah ya ora karepe bareng-bareng bareng. Bareng-bareng gombal ae ngono bro nek arene iki gombal ngono kan wong klambi-klambi ngono kuwi ya tukune nek pas bodo tok cuma waktune ora iso ning kades kono nek kades kan bener kan apa luweh lengkap luweh akeh no bro tapi ya wis iso ning Bravo sementing iso nukono salin wong tuwa dirimu jajal dikomain bro dina taun iki iso ngakei apa jenenge salin wong tua ora yo gumgo taun ngarep gumgo nang di paringi rezeki sing akeh ngono to nek mamane sampean saiki kan tuku klambi kan gak harus ngenteni bodo kirane awakmu rezekine ora poso iki sapa ngerti ulah nyarep wis tukokno itu tunggu ngenteni ganteni diwingi ngono dan aku juga pengen berduka juga kanggo apa para nasabah yang ada di Taiwan yo. Oh, iya. Kan lagi ada gempa, sepurane aku lagi notice juga karena memang apa selama beberapa hari ini kontennya mangkat awan sampai ngapain ngomongin lali bro mangkatnya awan mulai bunyi tadi ini apa yang ngomongnya aku lali memang yo turut berduka gempa kayak naik korban jiwa sing, apa teman-teman yang TKW-TKW dari Indonesia di sana paman paling selamat orang apa-apa karena sebagian besar penonton konten di masyarakat ini juga para TKI, TKW gak mau nganek ning Taiwan tok, nganek ning seluruh dunia juga
karena aku turut berduka cita dan teman-teman semoga dan didoakan juga ya teman-teman, semoga orang enek korban jiwa dan apa luka-luka yang berat menunggu. Amin. Saling berdoa bro ya, semoga diparingi ketabahan juga. Akhir bulan apa sayang? Ya bulan suci Ramadan. Angger apa bodoh tahun baru mesti ono wae. Dek yo gempa kene. Gempa tubane yo. Tapi gak pati yo. Gak pati yo Mbak. Palu pihi yo kok sampean angger aku ngomongnya nek gempa kan krasane nek yo wong. Ora iki gawe-gawe tenan enek. Apa pemberitahuan BMKG. Tenan rasane tapi ora se banter nek dikae kan 6, anu. Iki dek iki mok 5, piro kuwi tapi yo biut-biut kene anku obah kabeh. Wis tengane mung ora ana opo-opo, guys. Selamat kabeh. Amin. Tak ben caca-caca wis tak kabeh. Sampun ketok. Ora ana sik kan iki lho, kuwi. Nem. Oke, kolame, Bro. Bar tak apa jeneng iki? Bar tak kuras. Separuh iki mau cek budak karena cek penyesuaian bahan. Terus ora wis bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Waalaikumsalam. Ahli kubur. Ahli kubur iki. Kabeh ahli kubur. Kok iso? Lah kabeh ning ndi? Masyaallah. Nanti kita ke Ngawi, Jadi. Kemana kita nanti? Kepintar. Nanti kita ke Madiun ya. Okay. Dan nanti yang tidak konten HP ae. Tidak boleh itu. Nanti kita ke Nganu, apa ke Manuara juga ngewehkan apa itu bingkisan ya kan cedak toh nopeknya Manuara, nanti mampir ngewehkan bingkisan apa lebaran Manuara kan juga agak sitting kayak awet dewe bodino kode ini terakhir apa mau? Kaos itu berat kan dikasih ini liatnya kan kalau kabel liatnya sopo ya liatnya sopo deh kan dari kiri ngaruh jidoran yang dulu. Ora iso. Nanti mangkat. Ya wis rasane THR ngono ya. Yo terserah jidoran. Air ala dibuli tapi susah menapa ra sih. Sesuk gak iso ibu sama perjumatan mangkat dulu jidoran. Air ala. Air ala iso. Dan gila bocah iki. Sing ngeterang air ga umbi. Mesti kok lama. Nyakul. Sopo nek iki? Wis, ajik le. Aku full. Iso yo. Ya wis ngono. Apa kayak THR aku? Yo. THR ora sakeh iki. Akeh sithik karo awake dhewe yo, Pak. Yo. Wis, bae, bentar sik.